Aku ki nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Batasari, Mbak, apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara